Slendra menyura monggo Bu Kesi kutut manggung mbok menawi Bapak Yuswanto sekalian Ibu tasih kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi channel. Nah nggih dipun aturaken. Bar niki Mas Julang CS. Ngoten niku. Pak Bupati ugi tasih kepareng lenggah. Pak Hariwur tasih. Masya Allah. Bapak-bapak pejabat pabrik gula nggih tasih kepareng. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mboten ngira babar pisan lho. Ngatasipun nuwun sewu. Bapak Bupati menika sampun marambah makaping-kaping anggenipun nenggani kalian kula wingi ya bar nanggap kula. Mboten kok perkara Bapak Bupati menika tresna dhumateng dalangipun ning mujudaken katresnanipun dhateng kabudayan merga mboten namung kula sinten kemawon dalang ingkang pentas wonten Kabupaten Madiun racakipun mesti dipun ayomi dipun tenggani kalian Bapak Bupati Hariwur. Menika mbah nuwun. Lan ugi bapak-bapak pejabat ing pinggir Jagung ngaturaken panuwun sakadaring lampah lan kala sampun kepareng ngendika bilih Madangkara Cahya Kuntadi lan sedaya rombonganipun menika sampun kaanggep dados keluarga besar ing pinggir Jagung. Nggih, sembah nuwun ingkang tanpa pami. Ugi kula ngaturaken panuwun dumateng kadang kula sepuh ing saking Jalan Perintis Kemerdekaan nggih. Mas Yogi Bagong menika angger omongane entek kok terus ayo. Sehat selalu Mas Yogi Bagong. Mas Aditya Krisna, nggih lan sanes-sanesipun sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Lan ugi tasik kathah para pamirsa ingkang tasik nenggani panjenengan Pak Dalang. Teng Jawi Pager tasik kathah. Nggih. Lah nika mboten wani mlebet to Pak, Bu. Angsal kalih kula mboten napa-napa aman-aman wayang niku. Lho, wayang niku kesenian rakyat. Kudune malah cedhak kalih napa nggih? Kalih senimane. Aman-aman Pak, Pak pejabat, Pak panitia, percaya kalih kula mboten enten huru-hara. Lek masyarakat jenengan kepareng akan mlebet, mengke tambah ngeten. Nggih. Lah, ngoten niku jane ngeten Bapak-bapak panitia. Lek kajenge dalu menika kajengipun teng Jawi mboten napa-napa, ning kajenge para warga masyarakat mboten kecewa, sesuk bengi wayangan neh, gitu. Penontone kon cedhek kalih panggung. Ha iya, nggih. Kowe iso le. Oh iso, aku iso terus iki pokoke bar iki. Ora senengane ora. Lah ya to. Sawake dhewe iki kan Februari iki kan prai tanggapan sepi. Pak Bupati. Awas ngemis iki arep ngemis iki mendhi. Pak, niki Februari ini kanca-kanca mboten tanggapan, Pak. Nggih, mungkin nek Kang Tisan niku teng Medion damel sabu poso nggih, Pak. Pak Bupati batin ngono iki. Mae Februari lak badhe poso, nggih kangge ngibadahke mawon Bu Kesi. Lho kan enten sebelum puasa. Wah, nekat iki njaluk iki. Loh, perane seorang istri ngeten iki Pak Dalang. Oh nggih leres. Iya no, aku ki ora mung matur kaya ngene jika perlu aku ki lho nang ngarep dadaku tak kei eblek, tak kalungi eblek. Dalang ngono lho Pak. Aku ya ider kaya bakul-bakul kae. Aja dikeki eblek, angel diwaca Bu Kesi. Lah sing gawe eblek aku genah lurus. Lah kowe mendhi rada miring ngono sithik to Mal ya. Lek maca ki angel. Kok saged? Lho, iki piye to? Iki eblek. Iya to. Lek wong lanang kan iso lurus ngene. Oh iya. Wong wedok kan rada ngene mendhi. Oh, anek ganjele iki to? Alah, malah dicetakne ora. Ora nggih. Nengane. Yo, diaturake. Ayo coba kaya apa? Kutut manggung. Ayo. Nek mengke digilir lho nggih kalih sinden-sinden. Wah. Digilir saya. Tek kaya banyuwe digilir. Nggih, Pak Yus, matur nuwun Pak Yus kalian Ibu teng dalem menawi tasik mresani. Kula kentune kutut manggung, mugi saged srana panglipur lan ugi mugi-mugi simbah satim wonten kasuwargan. Mengke ayem tentrem mirengaken kutut manggung kula. Amin ya rabbal alamin. Lho ampun kutut manggung nganti teko swarga lho, Kong. Iya no. Ha iya kowe ngono kuwi. Ayo ngono kuwi. Kiai nang kene mbutuhi kutut manggung ngono kuwi. Ayo nggih. Ler kambang. Ayo ngono kuwi. Monggo dipun wiwiti Bu Bu Kesi. Bu Kesi. Monggo Bu.